Aduh. Aduh. Lho, sampean ting-tingan. Buang sampah. Wong berang-berang dina suampara gua bosok ana blatunge. Lho dalane lunyo perangel apa nang kono? Angeli. Lho, sampean karo kiyeng-kang napa ki apa mriyang apa loro? Yo, iki dikata lara ya iya dikata anu ya arep suntar ndek duit ora nyilih duite. Duit. Iya. Ya duit ono tapi mbok kena apa nyandak apa ora. Lah kok sampean suntik karo sapa? Karo anak wedok ngene ning omah kae engko ben diterne rono ya engko putuku ning ngeterne. Harusnya Ya. ya tapi ki ono cuman tunggal lure mbok dhewe ya. Iya engko tak luru wae nyatakan ora putu nek mentok. Iya mbok iku anane ya gur semono wae Iya. aku iku duit tak prati tak tuku rokok. Suwun ah. Iya. Heeh. Alon-alon ki dalane. Iya. Heeh.